Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Gusti Yesus tasih nglajengaken anggenipun bangun kautaman wonten ing diri pribadinipun para murid dalem lan komunitas ingkang kedah dipun bangun. Lan ing dinten menika lumantar Injil Gusti paring piwulang supados anggenipun bangun gesang sesarengan ampun apus-apusan utawi bangun kebiasaan ngapusi. Wonten ing jaman kula panjenengan sakmenika kadangkala apus-apusan sok kalampah yen ing wulan Mei kepengker wonten sembayangan rosario ing lingkungan, terus diundangi sembayangan kadangkala ya merga kesel, merga wegah, terus rikala diundangi utawi dijabri len jawab ngapusi utawa alasane golek-golek mung kanggo nutupi le wegah kumpul, le wegah teka rosario. Utawi nggih yen wonten perkawis-perkawis tertentu kadangkala ora kitung sithik awake dhewe ya ngapusi utawa nganggo apus-apusan. Wonten ing gesang sesarengan yen bab apus-apusan menika dadi kebiasaan temtu wohipun nggih boten sae. Nek siji lan sijine anane mung ngapusi, amengko kasunyatan utawi kebenaran menika lajeng nggih boten mawujud. Wonten ing kegiatan-kegiatan berpasamuan menggereja menika ya ngapusi, amengko urip bebarengan ora bakal bisa dipracaya merga apus-apusan. Mila kula ngajak Bapak Ibu para kadang kinasih kados pundi bangun gesang sing jujur. Pancen nasihati simbah-simbah jaman rumiyin jujur kuwi ajur. Ning kula panjenengan kedah yakin wong jujur menika luwih kepenak tinimbang wong ngapusi, luwih becik jujur tinimbang ngapusi. Naminipun wong jujur menika ya apa anane? Yen umpamane Bapak Ibu para kadang kinasih dadi pengurus mbuh tingkat lingkungan apa tingkat dewan paroki, apa-apa kuwi jujur ya kepenak, ling lakoni ya penak. Umpamane gawe proposal, laporan pertanggungjawaban menika jujur, ora kakean pikiran, ora kakean sesanggan. Merga apa wong ra jujur utawa wong ngapusi ana ing atine, ana ing pikirane mesti nanggung sesanggan. Nutupi kasunyatan kanthi apus-apusan menika lak digawa tekan wonge bisa jujur. Nek tekan mati ora jujur ya sesanggan nutupi kasunyatan menika ya digawa tekan mati. Yen mekaten temtu lak kula panjenengan saged mbayangake anggone nglampahi gesang ya ora penak. Merga menika wau nutupi kasunyatan kan terus dipikir, sok-sok kepikiran. Neng ati ya terus ora nyaman. Wah, anggere petuk Rama kelingan aku ngapusi markup laporan umpamane ngoten. Utawa jane le pesen snack kuwi mung 70, wingi tak gawe 100. Utawa le tuku lemah gereja kae jane regane mung 900 semetere, tak aku 1300. Yen gesang sesarengan kados mekaten temtu wohe ya ora bakal becik, ora bakal apik. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika
lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab gangsal ayat 3-3 ngantos dumugi 3-7. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, kowe wis tau krungu manawa mbiyen marang para leluhur didhawuhake, aja sumpah goroh, nanging padha tetep ana sumpahmu marang pangeran. Nanging aku kandha, aja pisan-pisan sumpah, aja demi langit awit iku damparing Allah, aja demi Yerusalem awit iku kagungane Sang Nata Agung, aja demi sirahmu awit kowe ora kuwasa gawe putih utawa irenge rambutmu saeler wae. Iya kandhakno iya, ora kandhakno ora. Sakliyane iku asale saka piyala. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dados obor ingkang madangi margining gesang kawula, katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil tasih nglajengaken kados pundi Gusti Yesus nuntun para murid dalem anggenipun bangun kautaman sing ngungkuli kautamane para imam kepala, para ahli kitab lan tiang-tiang Parisi. Ing Injil dinten menika magayutan kalian bab sumpah. Awake dhewe yen biasane ngucapake sumpah menika supados dipracaya yen sing awake dhewe omongake kuwi bener sesuai selaras kalian kenyataan. Awit menapa mbok menawi yen awake dhewe tanpa sumpah ora dipracaya apa sing awake dhewe omongake, apa sing awake dhewe critakake marang wong liya. Lan sumpah menika mujudake kados pundi kula panjenengan bangun keterikatan kanthi setya total marang sing kuwasa utawa sing luwih dhuwur pangkat derajat kedudukane. Umpamane nggih sumpah dokter utawi prajanji setia kaul. Menika kesetiaan total ingkang dipun bangun mawi isining sumpah sing dicaosake. Yen kados Rama, suster, bruder menika lak janji kemiskinan, janji selibat, janji ketaatan marang Gusti Yesus utawi Gusti Allah. Janji menika lajeng nuwuhake keterikatan utawi kesetiaan total sing kudu dilakoni. Merga apa? Nggih naminipun menungsa kados kula, kados pundi njagi kemurnian, jagi kemiskinan, jagi ketaatan, estu berdinamika, boten gampil. Mila lajeng sacara liturgis, sacara komitmen, sacara syarat kudu menyatakan janji. Ning yen kabeh menika saged kalampah kanthi sae, jane ya ora perlu janji. Gusti ngersakake ingkang dados prinsip yen iya kandhakno iya, yen ora kandhakno ora. Menika sederhana, ning le nglakoni ora gampang, le mujudake ora entheng. Mergane apa? Wonten ing gesang kula panjenengan sampun kalampah. Tumraping Gusti yen prinsip menika boten kalampah nggih asale saka piyala. Yen iya kok omonge ora, ning yen ora kok omonge iya, emoh kok mantuk, ning nek mantuk kok ora nglakoni.
Kados simbah-simbah rumiyin ganggih-ganggih ning ora kepanggih. Kanyataanipun kados mekaten, saengga janji menika lajeng penting. Wonten perjanjian nikah, wonten perjanjian jual beli lan sak panunggalane. Ning ingkang baken anggenipun bangun gesang sesarengan, kados pundi kula panjenengan tansah njagi lan ngrawat kejujuran. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.